Cote. Cote. Di aja nih video. Miko, di belakangmu itu boneka atau manusia kok? Apa? Belakangmu boneka atau manusia? Boneka. Sing iki lho boneka caki. Boneka caki. Iki. Kewatku. Wong aku nak ketemu wong ngene udah mau jae mau 30. Iku lak umurku mbok sebut. Tenan Mas. Ya aku ning gawene Jakarta iki padha ngono. Lewat bolo. Kita mau tag. Iki parkir 4 bersama bocil-bocil asmara gen jet versi desa iki. Depan rumah Miko. Lagi briefing cantik. Pakai dulu Pak Miko, kita nggarap sing gurih sih ya berarti ya. Oke. Karo latihan, karo ngomong karo latihan. Kok maaf ya aku gak iso nerima hadiah boneka. Wih panas sih. Kon aku manjur iki. Wah, panas sih banyak nyiram. Bener panas. Aku iki ora usah ngasih boneka iki. Iki dina iki Ngene opo? tema milak poso dim. Tim apa? Real Madrid kayak Arsenal. Yo wis cukup poso lah ora apa-apa. Wis menang. Ora poso cukup. Kabar MU gimana? Ya nunggu final sesuk tanggal 22 ta. Lho, Iku mlebu finale bejo. bejo piye ora pernah kalah kok bejo iki. Mental Eropa. Ciki kedua. Lho. UEL iki kan uga pertandingan papan bawah Liga Inggris di final. Minimal iku tim papan atas kuning UCL. Lho iki tim papan bawah masuk UEL kok. Oh piye? Seneng dhuwur Maradona tok ndadek. Ora masuk degradasi. Lah piye striker patung kok. Striker patung. Kipernya sing blokan. Aduh, lah ya sing guri mbadut sing ngarep ora kodak ngegolno piye. Akhir gawak MU pas main kan tak kon ngambakno. Wih, ngono. Gawake tak kon ngambak. Tangannya kurang dawa. Berarti Onana harus latihan di Indonesia. Tangan panjang. Emangnya aku ngasih boneka itu hal kriminal? Emangnya aku ngasih boneka Mbok kira aku ngekei boneka nggo tas iki hal sing kriminal. Emangnya aku Si opal. Wes lah kok sampe jelas ke percuma filmnya mikir Kuwi rada balak isi apa iki. Hei, Wes ora sambone. Asa mbok. Wis ben cukup dhewe wonge. Hah? Kena omahku sa. Ono acara apa sa? Untuk digajar mak untuk kotake Mas Dedi sejenis ora lulus. Ora selamat, Pak. Iya ngerti dipasang terus dijuk none terus copot dipasang sing kawane kaya kena. Aku gak tau tak abang kok kunciku ngene kuwi lah. Nek ora bener menit tanggal menit. Menit rongem. Menit. Kayak. Satu kata dim. Oh. Seperti Beauty and the Beast. Beauty and the Beast. Kamu dengar. Lah ya beauty ku cantik, Beast ku B. Beauty dan Jumbat. ya gitu. Tambah Mas Dut dari sebelah. Nah, ambuk dawah wawu lho, Ji. Nek dawah wawu. Aja para juara ngono aku ya, Ji. Yuk. Mas Fadil, sing nyetel musik alon kae iso ta, Mas? Tak dulu ya, Mas. Sebentar ya, Mas. Depanmu udah dihidupin belum? Cek audio. Belum. Sinta Cinta lihatnya ke Tasya ya? Iya. Coba. Belum. Cek. Belum. Gadget yang powernya 3 detik. Ah udah.
rada nyerong ngene, balam nelpon ambek delok. Ah, bonekane pangku, Jin. Jin ketok bonekane. Nah, Rantuk geser madhep Siap. sithik. tak pancing apa dikte, Sa? Terserah, Pak. Ayo. Pancing ya. Lihat. Aku roll. Posisi nelpon. Ini mau sing pinggirang lah. Ya oke, siap. Dari Tasya aku Aku nang omahmu kok. Hah? Kowe nang omahku, Sa? Ono acara apa, Sa? Ya meh ketemu kowe. Ketemu aku. Oke, Sa, aku tak balik 5 menit lagi aku tekan omah Dani ya. Katanya telepon tek. Iku meh balik sih. Loh, emangnya iku nang ndi? Belum. Tak dikte wae ya. Miko meh balik kon ngenteni 5 menit. Itu, Pak. Dari awal ayo. Tak dikte ae. Langsung dikte ae. Dari awal ya. Ciprol. Ko, aku nang omahmu. Langsung, Pak. Ya langsung. 1 2 Cinta lihatnya ke ya and action. Kok, aku nang omahmu. Yo pengen ketemu kowe ko. Ya pengen ketemu kowe kok. Tasya menutup telepon. Dialognya Miko meh balik kon ngenteni 5 menit. Iku meh balik sih. Mangan bilang menit. Nah, emangnya iku nang bisa. Oke. Terus nang wae. Aja lemes mulasin dialog. No lek mojone terus ngene ngene ora apa-apa. Kat.